Sambel kemangi nggih. Dipinangkani setunggal pokok setunggal monggo.
Oke, niki sarengan kalian Mas yo nyengkuyung sedyanipun Mas Taufik kalian Mbak Aisyah ingkang nandhang bagya mulya. Muga-muga dados pinanganten kang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih wilujeng dalu matur suwun dumateng temanten kekalih nggih mugi-mugi samawah nggih Nggih. bawa yening tawang Mas Nggih. njajal sepinten Bapak Dalang Martono kula ngenjang tumut nggih. Kan napa-napa kula purun nggih. Nggih, kula kan nyekel wayang nggih. Gedhe. Nyekel wayange. yening tawang ana lintang Wong ayu teng mriki Bapak Dalang. wong ayu Tepingking iki kula Romot. aku ngenteni sontakon war toniregi Janji-janjiku eling. Somadatra sing tias ing son Nimas ingsun prasapa sineksenan bumi langit ngadepe mriki mbok pilih Bapak Dalang lajan men kula niki lah dados nggih monggo dirampungaken Bapak Dalang mawon nggih niki dereng rampung dirampungaken mangke kula terusaken langgame nggih mriko nggih Mas masa teng mriki lah tangis ing tias ngenteni dang rambola monggo lagamipun tawang ana lintang kula mriki mawon napa Lah boten pinarak ninggah. mboten Oh nggih. nggih kayane Bapak Dalang Lah. grogi napa nggih Mas Pak Dalang no biasa ngadepi wong sak pirang-pirang. Oh, Bapak Dalang mboten dibayar kula dibayar. Ning ya ora maido. Pak Padiran, cobi Pak Dalang diparingi sangu. Kan gak nyawer kula lah. Nggih. Mangke lah wong aja Kula lukane diparingi bapak. sangu. Kula Monggo Pak Dalang niki panyuwunane Bapak Saiful Hajat Lah lho. nggih. Abot-abote Abot-abote. panyuwunane Bapak Diran. Ning Pak pancen sing Dalang. jenenge dalang kuwi wong sing ora menghargai wong ya dalang kuwi. Lah kepriki? Ditanggap wong ngadepe tebogan. Lah ora ngadep ngon wonge. Ngadepe tipe. Monggo. Yen ing tawang ana
joget di panggung kalau aku di sini. Saya berharap nanti si Juragan Bakso menyawer saya. Yo. Soalnya sama saya itu belum, tapi aku berharap dulu Kang Gareng. Iya mesti. Ya, Pak. Nek Pak Abut kowe ahli sunah wal jamaah. Iya. Wong nyah nyoh wah weh cah coh wis pokoke sembarang apa ora. Nyah nyong nyah nyong. Heeh. Nyoh nyong Nyoh, nyoh iki weh nak kabeh nyoh, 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 nyoh. ngono ki. Jan ora kaya Pak Abut.
Lah. Siap, siap, siap. Ah, ditunggu. Ya, Setunggal ditunggu. pokok setunggal terus dipinangkani bareng kalian Arista. Iki dirampungke sik mbok yo. Rampungke apa ora? Seger bisa nyawa kono desa kamane sing aja teni ora pasrah ilang jare ngomong aku madang Anda belum beruntung. Tiwas ngadeg rampung. Tiwas ngadeg Iya, yo malah Anda belum rampung. beruntung. Ayo Mas Taufik ikut. Ya, nemenin. Ayo bareng-bareng. Juga ini waktunya sudah agak malam. Ya, ayo langsung. Yo. Alex Programmers Keyboard Yamaha. Ayo Mbak An dari sini. Mbak Aisyah sama Mas Taufik. Ayo. Mbak Aisyah Oh. merapat yo. Ayo. Kita dijan bareng yo. Ampun dijan. Cukup sepisan go pengalaman Sungguh demenan juga harapan Sawat. Sebelah sini. Ngomongnya temenan janji kawinan nyatane sampean cuma omongan. No! Janjinya kawinan kok lagi bos.
kagem penutup wonten ing kalodhangan dalu punika sarangan kalian Yo Arista ugi dipun seguyung kalian Anika Usaha Audio. Keluarga Gombong mana ini keluarga Gombong? Monggo mriki. Ayo mas,
ingkang kinurmatan mekaten atur panglipur saking kawula sakadang kadah kelepatan kadah kegirangan saking kawula sakadang nyuwun sih kuwi samudra pangasami kang tanpa pepindhan kawula sakadang amung saged jurung pandonga mugi pinanganten kekalih saged bangun balismo kang sakinah mawaddah warahmah kawula nyuwun pamit kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.